Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin sayyidil ghir muhajjalin al-tahirin kam min fiatin qalilatin ghalabat fiatan kathratan bi'indillah wallahu ma'asabirin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Hasbiyallahu la ilaha illahu 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'azim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul man dhalladhi ya'asimukum minallahi in arada bikum su'an aw arada bikum rahmah wala yajiduna lahum min dhunillahi waliyan wala nasira. Wa qala aidan lil waladi 'alal walid salasatu hukukin ayu hassina ismahu ayu zawijahu idha adrak ayu allimahu alkitab alkitab ay alquran. Amma ba'd. Hadratal muhtaramun wal mukarramun para alim ulama para kiai alladzina hum warasatul am yang kang tansah kula taantimi kula hormati ngersanipun pengurus ngersanipun muasis ngasanipun keluarga besar TPG Salafiyah pendidikan anak usia dini Taman Pendidikan Al-Quran ngasanipun Mbah Kiai Nuruddin ingkang tansah kula hormati kula apal asmanipun mergane sami kali asma Mbah kula Mbah Nuruddin ingkang tansah kula hormati sedaya dewan asatidah-asatidah Dewan Guru yang saya hormati, para santri, santriwan, santriwati lan wali santri ingkang tansah kula hormati. Keluarga besar pemerintah desa Watu Agung, ngersanipun Bapak Tirin, kebarang rawuh Bapak Lurah, terima kasih hadiripun. Mugi-mugi butuh manfaat barokah. Allahumma. Ingkang tansah kula hormati Bapak Lurah sedaya perangkat pejabat pemerintah setempat yang terhormat. Ingkang ngemban amanah dari masyarakat memegang aspirasi masyarakat agar Pak Lurah, Pak Tirin saperangkat membuat kebijakan yang bermanfaat menuju masyarakat yang maslahat dan Watu Agung yang bermartabat agar bisa selamat dunia dan akhirat. Yang saya hormati segenap jajaran panitia Karang Taruna Watu Agung pemuda-pemudi sedayanipun ingkang tansah kula hormati lan para rawuh sang yening para rawuh ma'asyiral muslimin muslimat hadirin hadirat rahimakumullah. Monggo sarang-sarang kula derekaken menengkung pucing ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala paring pangalembono bi qaulina alhamdulillahi rabbil. Salawat salam tercurah kepada baginda kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita nantikan syafaat pertolongan di yaumil qiyamah kelak. Amin Allahumma amin. Ya Rabbal alamin. Alhamdulillah malih kula panjenengan didodhog atine karo Gusti Allah di mana jam-jam ayawene ibune berampung ngumbahi ibune berampung masak sing kudune enake nggo nyopot kerudung
kating klekar karo nyetel kipas angin nyakel remote karo nonton. Tapi jenengan didodok atine karo Gusti Allah saged nderek hormat dateng lare-lare wonten ing TPG Salafiyah menika. Mugi niki barokah donga kula jenengan sami. TPG Salafiyah mencetak generasi watu-waku dan sekitarnya, generasi anak-anak yang saleh-saleha, alim-alimah. Allahumma. Allahumma. Alhamdulillah. Sudah menginjak bulan Sura. Bulan Sura nek cara wetan. Asline adalah Asyura. Mergane wong Jawa seneng goleti buntut. Dipet mburine tok. Asyura dadine Sura cara wong Banyumas ya wong anu ora ngapak ora kepenak. Asyura Sura dadine Sura. Persis wau ndalu kula jagongan. Tangleti. Masulin apa? Niki mbah kula nate dawuh. Nang le nek bisa wulan Sura aja nggo nikahna bocah. Aja nggo bangun omah, aja nggo boyongan. Begitu dikandani oleh mbah, bocah kur mantruk-mantruk tok. Tanpa ngerti sebabe apa, tur bocah ya ora wani takon sebabe ngapa. Tur mbae ya juga orang ngendika mergane apa kur jerek monine ora ilok. Nek ditakoni apakah larangan ora. Soalnya nek monine larangan berarti apa bu? Nek monine larangan aja barang gawe nang wulan surat dilarang. Berarti nek monine dilarang diterjang sing larang sing nerjang. Nampak bendu karena larangan. Apa baik sebuah larangan undang-undang. Larangan diterjang ya nampak pidana, ya nampak bendu. Tapi ini bukan larangan. Cuma himbauan cara wong kuna gemien. Barang gawe nang wulan Sura ya ora apa-apa. Malah luwi akeh oli ya. Pengliane pada prai dek-dek nganggo. Ya ora apa-apa. Kan kudune takon mbah, bisa nek kula ngugemi wong Jawa nek bisa aja. Ngapunten kalimatnya kudu cetak nek bisa aja. Bukan dilarang, ora dipenging, ora dilarang. Soale nek kula matur dilarang, diterjang barang gawe nang wulan Sura nampa bendu. Tidak ada bendu, tidak ada pidana. Diatur nang camate ya ora, diatur nang lurae ya ora. Tapi cara wong kuna gemien nek bisa aja seneng-seneng aja nikahna bocah ing dalam wulan Sura. Merkani wulan Sura, wulan sing kudu kebek nggo laku priyatin jaluk selamat karo Gusti. Kan kudu takon sebabe kenang apa mbah. Ngaten. Lare-lare kudu ngertas. Niki cerita Jawa kudu ngertas. Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam kue dakwaeh dari Mekah sampai Madinah mentok. Mekah, Madinah hijrah, satu hijriah. Hijrah Rasulullah ing dalam bulan Muharram, tahun hijriah, hijrah Kanjeng Nabi. Mekah, Madinah mentok. Oleh Sayyidina Ali, ya putra mantu, ya sahabat, ya murid Kanjeng Nabi. Wong sahabat murid Kanjeng Nabi. Oleh Kanjeng Sayyidina Ali ditambah atuh oleh dakwah. Di luar tanah Arab, teng bundi, teng sebuah tempat namanya Basrah. Ibu ini ngertos Basrah. Basrah kue daging sapi, so gini gelepungan. Bakso, ya. Denger panganan apal ya. Basrah, di luar tanah Arab. Dibawa oleh siapa? Oleh Sayyidina Ali. Tambah adoh, metukang Arab.
tambah atau basrah. Agamane urung Islam, ya memang urungana sing dakwah gudul ngono, urungana sing nyebarne Islam gudul ngono. Agamane apa wong-wong Basrah Persia, agamane adalah agama negeri penyembah api, agamane arane Majusi. Raja Persia namanya Rustum. Raja penyembah api negeri Persia namanya Rustum. Ditekani Sayyidina Ali, Ali lenggah teng mriku, menetap teng mriku. Raja Rustum nganti gedek-gedek maring Sayyidina Ali. Gedek-gedek kepriwe? Ana wong kok apike kaya kae. Ana wong kok baguse kaya kae, tumindake sae, omongane sae, prilakune bagus, kena nggo tepapalupi. Sekali lagi, orang di luar Islam, konco-konco Kristen, konco-konco Buddha, konco-konco Hindu, lan sapanunggalan nek mereka kepada kita orang deleng Quran. Mereka kepada kita, mereka orang maca Quran, orang maca Al-Barzanji, orang maca Perjanjenan, orang maca Simtuturur, orang maca Hadis, orang. Tapi wong Hindu, wong Kristen, wong Buddha, mereka kepada kita wong Islam maca apa? Maca perilaku kita. Wong Hindu maca kepada kita. Angger wong Islam apik, mereka mengatakan, wong Islam jebule apike kaya kae. Omongane apik, tata kramane becik. Tapi nek wong Islam menampilkan sesuatu yang kurang baik, mereka mengatakan, Islam jebule kaya kae. Sekali lagi, wong Hindu, wong Buddha, wong Kristen kepada kita, mereka orang maca Quran, mereka orang maca Hadis, orang maca kitab. Lah mereka maca apa? Mereka membaca perilaku kita sebagai orang Islam. Contohnya ana, Rustum maring Sayyidina Ali. Rustum orang maca Quran, Rustum urung kenal Kanjeng Nabi, Rustum urung ngerti perkara akhlak, akidah dan sebagainya. Tapi Rustum melihat tata krama perilaku akhlak ke Sayyidina Ali. Wong kok baguse kaya kae. Seneng karo Sayyidina Ali, kepengin ada ikatan batin. Apa Rustum kepengin dadi keluargane Sayyidina Ali, carane dadi besan karo Sayyidina Ali. Putri Rustum dinikahkan dengan putra Sayyidina Ali, di antara putra Ali namanya Sayyidina Husain. Utu bupatine utu. Sayyidina Husain. Lah niki Sayyidina Husain dinikahkan dengan putri Rustum. Barokai pernikahan adalah ada ikatan batin. Mulane rata-rata para wali di tanah Jawa, salah satu cara dakwah beliau adalah dengan cara pernikahan. Buktinya apa? Maulana Ishaq bin Syekh Jumadil Kubro menikah dengan anak Raja Blambangan, Prabu Menak Sembuyu, Dewi Sekar Dadu namanya. Dua anak namanya Sayyid Ainul Yakin, terkenal Sunan Giri. Coba ini, Pak Jalur pernikahan. Mungkin wong tuane urung Islam, tapi barang menikah dengan orang Islam, dikeret oleh laki-laki Islam, Muslim, maka anak insya Allah tercetak generasi-generasi Islam. Dicontohkan oleh Sayyidina Ali. Akhirnya tadi, teng Mekah, konfliknya orang rampung-rampung. Khalifah Abu Bakar sedo. Genti Khalifah Umar terbunuh ketika sholat oleh Abu Lu'lu. Jadi rata-rata sahabat meninggalnya terbunuh ketika sholat. Mergane mungsuh kue ngerti, rata-rata sahabat kue, orang-orang yang ahli perang dari golongan sahabat, niku kelemahannya ketika sholat. Lah iya, begitu para sahabat, nggih matur nuwun. Begitu beliau-beliau para sahabat, Allahu Akbar, Allah, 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 bisa ora kelingan dunya. Beda karo kulon jenengan. Begitu Allahu Akbar, ting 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 ting, oh bakso. Begitu Allahu Akbar, rok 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 rok, oh batagor. Begitu Allahu Akbar, bers, aduh pemeane.
Esikelingan kumbah, kumban. Esikelingan gabah. Nggih, esikelingan perkara dunya. Ya jane ora maido. Ya memang tidak ada yang khusyuk ketika kita salat mulane nang apa salat kun bendina melatih kekhusyuan. Jangankan ulin, jangankan kulun jenengan. Sayyidina Ali pernah dites oleh Kanjeng Nabi, pernah dites. Ali, pripun ya Rasul? Aku duwe sorban. Nggih. Kowe milih sing ndi? Anak ijo, anak putih. Milih sing ndi? Wis ora usah dijawab ngene sembayang dingin. Nggih. Sayyidina Ali salat. Allahu Akbar rampung begitu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takoni sing dele, sing ijo ya Rasul, berarti ke sembayang sing mikiri sorban. Sembayang sing mikiri sorban. Yo ramai ben. Wong pernah niki dites oleh Kanjeng Nabi Sayyidina Ali. Napa? Ya ora pati aku khusus sing kadang mikirin dunya. Mulane kon bendina melatih kekhusyuan. Sayyidina Utsman terbunuh juga. Genti Sayyidina Umar terbunuh oleh Abu Lu'lu. Gentos khalifah ketiga namanya Sayyidina Utsman. Konflik orang rampung-rampung. Genti Sayyidina Ali nang Basra balik maring Mekah. Genteni Sayyidina Utsman pun terbunuh juga. Oleh siapa yang membunuh Sayyidina Ali? Namanya Abdurrahman bin Muljam. Abdurrahman bin Muljam. Bapak keseda anak-anak nyusul maring Mekah. Sapa Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain balik maring Mekah. Tilik bapak kesing seda. Begitu maring Mekah Hasan Husain, pemerintah selanjutnya merasa tersaingi. Aduh putuni Nabi maring ngene, kita ora beres. Ngonyong kepriwe namanya Yazid bin Muawiyah. Lah konflik Muawiyah karo Sayyidina Ali. Sayyidina Ali terbunuh, anak Muawiyah yang namanya Yazid pemegang pemerintah selanjutnya merasa tersaingi. Putune Nabi balik berarti engko kepriwe pemerintahane nyong, jere Yazid. Sing pro dengan Yazid wis mulai siap-siaga arem gempur keluargana Nabi temenan. Tanggal mergane Sayyidina Hasan juga ikut terbunuh diracun. Sayyidina Husain mulai sadar. Ki ora dadi, ngrenyong nang kene bae ora dadi. Akhirnya Sayyidina Husain dan keluarganya balik maring Persia. Tanggale sanga balik, tanggale 10 niki pasukan yang pro dengan pemerintah Yazid gempur maring keluarga Sayyidina Husain. Jenenge pe melakukan perjalanan ya orang gawa perlengkapan perang. Jenenge pe melakukan mudik orang gawa baju perang, orang gawa pasukan apa-apa. Di sebuah tempat yang namanya Karbala, keluarga Husain dibegal oleh keluarga pemerintah pasukan yang pro dengan pemerintahan Yazid bin Muawiyah. Ana wong tega temen putune Nabi yang Sayyidina Husain namanya dipenggal kepalanya. Kepala karo badan terpisah, putune Nabi diterjang sirae, diterjang gulune, diterjang janggane, preng, pral, pisah antara kepala dan badan, putune Nabi dipenggal. Keluarga Nabi buyut-buyute Nabi remuk jujuk, ana sing ditek-itek jaran, ana sing kenang tombak, ana sing kenang pedang, ana sing kenang apa, remuk kabeh keluarga Nabi. Tanggale pira pak? Tanggale 10 wulane Asyura, wulane Syura, wulane Muharram. Dicekel masyarakat Jawa wulane wulan Syura, ana sing gawe bubur abang, bubur putih. Bubur abang lambangi getih, bubur putih lambangi balung. Kemudian apa maning? Kenapa wong Jawa identik selamatan ing dalam wulan Syura? Walaupun ora kabeh, rata-rata ing dalem wulan Syura selamatan desa, selamatan bumi, sedekah laut nang ing dalem wulan Syura. Kuwi mergane apa? Intine pada, intine njaluk selamat
karo Gusti Allah merganin Kanjeng Nabi berduka berkabung sedih ing dalam bulan Suro ana wong ketiga teman kalau keluargane Kanjeng Nabi putune Nabi terbunuh buyute Nabi rampung mung perkara konflik politik sing ora rampung. Mulane putune Nabi ada yang selamat buyute nggih buyut karena putra Sayyidina Husain buyute putune Nabi berarti buyut namanya siapa? Namanya Sayyid Ali Zainal Abidin. Dari jalur Sayyidina Husain yang selamat cuma Sayyid Ali Zainal Abidin putune Nabi buyute Nabi keturunane Nabi jalur Husain. Lah dari keturunan Husain ada duriyah singgawe solawat mengenang 10 dur napa Muharram mengenang 10 Asyura gawakna solawat namanya solawat Asyghil. Salimin wa ala alihi wa sah ajma'in. Sallu ala Nabi Muhammad. Ini jawaban kenapa wong Jawa nyekeli aja seneng-seneng ing dalam bulan Syura mergane bulan Muharram. Bulan Syura adalah bulan berdukane Kanjeng Nabi, bulan berkabunge Kanjeng Nabi. Bisane wong Jawa kuen ngilari bukan dilarang tapi nek bisa aja. Kenapa? Karena keluargane Nabi dari jalur Husain disisane mung siji tok yang namanya Sayyidina Sayyid Ali Zainal Abidin. Ana wong kok tega temen ngerampungi keluarga Nabi dicekel karo wong Jawa. Le aja barang gawe, le aja seneng-seneng, le aja seneng-seneng aja bunga-bunga ing dalam bulan berkabung berdukane Kanjeng Nabi. Karena bulan Syura pengapesane keluargane Kanjeng Nabi. Pada beka ya kiye, ana wong tua maring sesepuh, mbah apa? Kula niki badhe nikah na bocah. Anake anakmu jenenge sapa? Anake kula jenenge Ulin. Umpama. Ulin ya, iya, arep bojo iya. Ora wong ngendi, ya mbuke rung keton. Umpama umpama, keter umpama bekoh. Lah sapa sing lanang jenenge Ulin. Sing wadon Nuha. Kaya apike kapan mbah nikahe mbah? Ning rencana kula si apike kuwi Minggu Manis. Ahad Manis mbah? Nggih. Lah pripun sih mbah teni ngapike Ahad Manis? Mergane Ahad kuwi jeme 5 manis jeme 5. 5 karo 5 angkane padha. Kue kenang apa angkane pada 5 karo 5 maksudnya pen sing kondangan ya karep sing dikondangan ya karep. Jadi pada-pada karepe, mulane 5 karo 5 kan angkane pada-pada karepe sing kondangan ya karep sing dikondangan ya karep. Jere ibune kuwe ibune bocah sing dinikah nang matur karo mbake, tapi mbah Minggu Manis nikah nikah dinanase mbake eno apa ramane kula seda ora tinggo mergane dina pengapasane keluarga aja nganggo Ahad Manis. Ya pada baik kita umat Kanjeng Nabi orang nganggo wulan Syura mergane wulan Syura berkabunge Kanjeng Nabi berdukane Kanjeng Nabi. Mung ini bukan kaitane hukum ora tapi kaitane karo rasa. Apa ya pantas pada seneng-seneng nang wulan berdukane Kanjeng Nabi tunggal lewau? Apa ya pantas sembarang gawe nang dina pati nemba bae dina seda nemba bae si penganten? Apa ya pantas bahkan sedane wong tu wa dina nenggo nikah na bocah? Ora pantas hukume ya ora nana cuma kaitane karo rasa. Kaitane karo rasa wong Jawa gede rasane kok. Nah niki lah barokah nikahan niku putune Nabi Husain karo anak Rustum napa Bu sing maune nyembah api alon-alon dadi Islam barokah jalur perkawinan. Negeri penyembah api sembayange kuwi ngedep bangunan tinggi dhuwur bangunan
Dhuwur bangunan ana genine. Lah oleh orang-orang selanjutnya, orang-orang Islam, genine dibuang. Bangunannya siana. Untuk akulturasi budaya, bangunan itu diberi nama Manaro. Tempat ndelah genine wong Majusi, namanya Manaro. Jenenge Manaro, anu bangunan tinggi, menjulang tinggi, ndure soki geni. Orang-orang Islam selanjutnya untuk mengenang peristiwa itu, mengenang peristiwa Ali kalian Rustum Besanan, maka masjide, mau ini kan kurang ngotak. Masjide kan biasa bangunan biasa, mung karo apa godong kurma, karo pelepah kurma diteg-teg nama waniko, karo wit kurma napa. Barang dibagusi-bagusi-bagusi, apiki masjide tempel karo Manaro, mengenang napa? Perkawinan antara Husain dan putri Rustum, orang Islam dan orang Majusi. Maka untuk mengenang peristiwa itu, masjid ditempel nakaro Manaro. Ibu ndeleng ana masjid, ngarepe ana bangunan tinggi, bangunan itu diberi nama sampai sekarang jenenge Menara. Jenenge apa? Menara. Itu bukan asli Islam. Islam ora duwe menara. Dari Rasulullah tidak bikin menara. Tapi karena untuk mengenang peristiwa Ali dan Rustum Besanan, sebagai api kaya wong Islam bisa nggawa wong Majusi dari Islam, maka dikenang kie kemien wong Majusi alon-alon melebu Islam. Bangunan tinggi gondela speaker, bangunan tinggi untuk ndela toa. Nah, sebagai apa? Min adane krungu di mana-mana, suara menggema di mana-mana, napa? Ditelah bangunan tinggi yang namanya menara. Sallallahu alaihi Muhammad. Niki. Dadi niki nggo pangertosan mawon lare-lare, kenang apa wong Jawa ngilari bulan sura, bukan larangan tapi ngilari, karena bulan sura adalah bulan berkabung berdukane Kanjeng Nabi, dan tidak ada kalimat nyiroro kidul mantu. Kadang-kadang kala kita mung dijejeli mitos-mitos rok, nang apa sih bulan sura jam barang gawe aja, nang apa sih nyiroro kidul mantu, nyiroro kidul barang gawe sing bingung kowe nyong nek karo kondangan arep kepriwek. Nyiroro kidul mantu arep kondangan arep kepriwek, transfer wong langgar rekeninge. Arep mangkat wong ora ngerti dalane. Kecegur ya berasa pada iya teles kabeh arep gawe numpang-numpang ana apa. Dadi mboten, dadi kulun jenengan ini adalah islami. Ini adalah napa? Islam. Masyaallah. Nggih, dadi aja nganti jejel dengan napa? Mistik-mistik tok, hanya dengan kalimat misteri-misteri saja, tapi ini kita selaku orang Islam, wong Jawa, Islam manggonang Jawa. Kita umat Kanjeng Nabi melu berkabung, melu berduka ing dalam bulan Muharram. Kalau ni bulan Muharram, Sayyid Ali Zainal Abidin dadi yatim piatu, wong Jawa cekel bulan Muharram nyantuni anak yatim piatu. Keluarga Nabi sedaya rampung, rata-rata rampung, maka wong Jawa kecekel jeg bulan sura jaluk selamat karo Allah, nganakna selamatan desa, sedekah bumi, sedekalah laut sing intine siji jaluk selamat karo Gusti Allah. Allahumma fankuruni adzkurukum washkuruni wala tazkurun. Salallahu wa sallam ala man uhiyal Qur'an. Salallahu wa sallam ala man uhiyal Qur'an wa ahli faydil kirab wa sahbi idha wil Qur'an wa ahli faydil kirab wa sahbi idha wil Qur'an. Salatullahi wa sallam ala man uhiyal Qur'an. Salatullahi wa sallam ala man uhiyal Qur'an wa ahli faydil kirab wa sahbi idha wil Qur'an wa ahli faydil
sayyidil mihrab wa sahbi idawil qur'an salli wa salim iman ala hada salli wa salim daiman wala ali wala ashabi manqad wala ali wala ashabi manqad wa sarang sarang salli wa salim iman ala ahmad salli wa salim da iman ala ahmad wala ali wala ashabi manqad wa hada wal ali wal ashabi manqad wa hada Muhammad badhe gelar sorban Pak. Oh nggih, monggo monggo mboten matur kok. Nggih, pun teng kula rin nggih, wong kula sing perintah yang ngebruk nandingin. Mung ini perintah-perintah tok. Nggih, monggo sarang-sarang kita selawatan sedakon muga-muga barokah kula njenengan ngebrukaken muga-muga barokah. Allahumma bismillahirrahmanirrahim. Shallu ala Nabi Muhammad. Salli wa sallim daiman ala abada Salli wa sallim daiman ala abada Wala ali wala ashabi manqad Wala ali wala ashabi Wasalim da Salli wa salim Allah
Afrika sali wasalim iman sali wasalim wala ali wala asha Karena orang tua itu punya tiga kewajiban. Saya sebagai anak, lari-lari niki, masya Allah, anak. Maring wong tua bu, pak, itu punya tiga kewajiban. Ibu kepada anak, bapak maring anak, tiga kewajiban. Boleh dikatakan tiga haknya anak. Saya kepada orang tua saya bisa nuntut telu. Nek telu niki tidak diberikan kepada saya. Satu, ayu hasina ismahu. Orang tua memberikan nama-nama yang baik. Ibu ini aja mengatakan, apalah arti sebuah nama aja. Nama gue penting. Satu, nama gawa doa. Nomor dua, nama anak membawa mentale bocah. Kanjeng Nabi mengajarkan, ketika Kanjeng Nabi meresusu mendo, meresusu kambing, niku ada sahabat datang. Sahabat, aku lagi meresusu mendo. Ana sing gelem ngrewangi apa ora? Sahabat ngacung, "Kula ya Rasul." Sapa jenengmu? Man anta? Kowe sapa? Kula naminipun Hajarun. Sapa? Hajarun. Hajarun. Nggih, aja. Loh. Ampun kene pripun ya Rasul? Aja kowe sing meresusune, mergane Hajarun kowe artine watu, engko susune ora metu. Kula ya Rasul. Lah, man anta? Kowe sapa? Kula niki naminipun Murra. Sapa? Murra aja, murra kuwi artine pahit, engko diperasusune susune rasane pahit aja. Sing terakhir, kula ya Rasul, man anta, kowe sapa? Kula naminipun Sahel. Sapa? Sahel. Lah apik, Sahel itu artine gampang, Sahel artinya mudah. Wis Sahel bae sing meresusu, mengko ben banyu susune metune gampang. Wong jenenge be Sahel artine gampang. Dadi aja mengatakan apalah arti sebuah nama. Nek wong kuna kan kepenak jenenge bocah. Dina anak itu pasaran ana 5. Bocah lahir dina apa? Selasa. Pasarane pon, ya wis dijenengi sapon. Bocah lahir dina apa? Selasa. Pasarane wage, ya wis dijenengi sage. Ya ora apa-apa. Berarti oli masulin oli. Bocah dijenengi apa dinane apa pasarane ya ora apa-apa, nggo tanger bocah lere kapan ndak masalah, boleh-boleh saja. Bocah lere setu pasarane paing dijenengi tuwing oli oli. Bocah dijenengi tuwing ora apa-apa, mergane lere ngelingaken setu paing ora masalah. Cuma bocah siki dijenengi tuwing, bocahe ngaji nang TPQ Salafiyah, pinter ngajine, pinter sekolah, dadi pejabat tinggi, ora ketang dadi bupati, hebat. Bupati dideleng camat sekabupaten, dideleng kades sekabupaten, acara gede, oh acara-acara gede, masyarakat kumpul nang alun-alun kabupaten, sambutan nih Bapak Bupati, MC matur, sambutan selanjutnya yang terhormat Bapak Insinyur Bupati Tuwing. Ya ora apa-apa bocah dijenengi tuwing ya kena, mau dijenengi Hajarun ya kena. Cuma alangkah lebih baik Bapak Ibu memberi nama anak jelas, sing jelas anak arti dan makna. Nama anak adalah doa. Anak lanang dijenengi baik Ulinuha. Dijenengi Ulin Nuha. Ulin Nuha teng Quran artinya orang-orang yang berakal. Cuma nek ene dipisah, ene loro dipisah, Ulin Strip Nuha artinya wis beda. Ulin cara Sunda dolan. Iya. Ulin kamana dolan ngendi? Ka watu agung maring watu agung. Mulanya jahiran bocah dijenengi Ulin Nuha. Ya senenge ngelayap. Lah ya wene sing ngelayem maring watu agung. Coba nih. Ulin
nuha. Mulane ene dobel tajid li ulin nuha. Artinya orang yang berakal memberi nama, nama yang baik, nama adalah doa. Tur kula dalang, dalang paling wagu ya. Ana dalang kok jenengi jeneng Arab. Dalang rata-rata jenenge Jawa. Rata-rata jenenge Jawa kok dalang jenenge Arab. Linuha, dalang ulinuha. Ya jane mantan wagu. Tapi ya mengawali ora masalah. Nesukana kidalang Michael. Dalang rata-rata jenenge bahasa Jawa, dalang wong Jawa. Tapi kula mengawali ana dalang, dalang cilik min kula terkenal, terkenal di dalang cilik min mengawali juga, mengawali juga nama dalang pakai bahasa Arab li ulin nuha, orang-orang yang berakal mundut saking Quran. Ya, ya mergane kenang apa sih? Kulo dijenengi ulin nuha ya karena saya bukan anak dalang, karena saya bukan turunan seni, tapi saya turunan kiai, saya turunan guru ngaji. Mulane saya bukan keluarga seni, saya bukan keluarga dalang, tapi kulo mbuh tiru sapa, tiru wong liwat mbok kayane ya. Iya. Tiru wong liwat. Nggih, kulo mboten turunan dalang, kulo mboten turunan seni, aja meneng dalang. Wong-wong seni saya tidak punya keturunan, tidak punya mbah-mbah seni ndak punya. Tapi guru ngaji ada. Guru TPQ ada, kiai nggih, punyai nggih, tapi kula bukan turunan seni. Makane jenengan aja heran anak dalang kok jenenge bahasa Arab ya karena saya bukan turunan apa seni, bukan turunan orang mesti orang zen, seni. Nah, seni kan jenenge apik cara Jawa, dijenengi Bagas Koro. Bagas. Bagas Koro ndi? Bagas. Bagas Tok. Bagas Koro, Bagas Pati artinya serengenge. Ya cara Jawa. Gula anak lanang dijenengi Sardulo. Sardulo siapa? Macan. Anak lanang dijenengi Dwi Panggo. Dwi Panggo siapa? Gajah. Anak lanang dijenengi Blekiti. Blekiti artinya apa? Semut. Yang bagi nonek nyandrakna kado selo Blekiti. Selo araning watu, Blekiti araning semut. Koyo semut lumampu ono seenduring watu, genting tan ono pedro, pedro tengga merekan barisan. Lah iya, niki baca Jawa Masya Allah. Nggih. Nggih. Lah, satu diberi nama. Nama adalah doa. Orang tua, lat pitung dina, memberi nama. Syukur-syukur ono rezeki kekah. Nek cara Arab sekalian disunat bu, cara Arab sekalian disunat. Cuma patokannya kita, rata-rata budaya kita nyunati bocah itu kan bocah ngerepi SMP. Jadi bocah disunat terus metu rambutnya. Bisa metu apa? Bisa metu bulu kalong. Bocah teng Arab ora, pitung dina dijenengi. Ya, selamatan dijenengi. Akikah anak lanang wedus loro, anak wadon wedus, siji pitung dinane. Apike butuhlah pitung dina, jeng Nabi sing dawuh pitung dina. Nek ora 14 dinane bocah dikekah. Kan ana sing takon, Mas Ulin anggere kula ngekah bocah sih apike dina apa Mas? Apike pitung dinane kelahiran. Sekalian dijenengi kekah anak lanang wedhus loro, anak wadon wedhus siji. Lah ana mamas-mamas takon kali kula, Mas, Mas Ulin nyung takon, apa jaman sedurung Nabi wis ana kekah? Wis ana. Jenenge kekah jaman jahiliyah. Wis ana Mas, wis ana. Jenenge becah hili ya pak, olinge ka bocah ora terima nyembelih wedhus, nyembelih apa? Nyembelih macan. Main bocah sangare kaya macan, dadi bocah sembelih na macan, kemudian geti ya, sing nyembur-nyembur kae, diwadahi engko nggo wedhus bocah sing dikae, kekah. Main ngapa karepe wong ta jaman jahiliyah, main bocah sangare kaya macan, gagah kaya macan, wibawane kaya macan. Jenengan nek nonton YouTube anak asu gelut karo macan, asune gonggong-gonggong bae, huk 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 huk. Macane meneng bae, sekali ter kamu geletak asune. Nah, ini simbol macan wibawa, ora kakek ngomong sekali gerak setek sak mungsuhe, tapi sing asu baung gonggong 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 terus kakek ngomong sekali disekak geletak. Niku simbol macan karo asu gelut. Lha nggih niku ning jeneng nonton teng YouTube ana niku gelute macan karo asu, asu ning gonggong gonggong terus kaken cara kuwi ya kaken suara, kaken sumbar, kaken ngomong, begitu macane mlaku dengan santainya langsung cekel candhok geletak langsung geledak sinten asune. Lha niki macan wibawa pinter
murah jauh hutan bin bocah sangare kaya macan menangan kaya macan gelutani menangan kaya macan. Kanjeng Nabi datang dihapus itu genti sing halal sing bertaring haram genti sing halal napa ya Rasul wis wedhus bae wedhus kam kambing anak lanang wedhus loro anak wadon wedhus siji api ke bocah diake konang pitung dina kelahirane nek ora nang 14 dina kelahirane nek ora nang selikur dina kelahirane nek ora rosan deleng tanggalan afdole pitung dinane potong rambut buat saya sekalian ditimbang pira abote dihargai dengan seharga perak emas mbok kelarangan pe perak regane pira sedakonan iki sedakon bocah regane zakate bocah nggih zakate bocah dengan di napa sesuai dengan berat rambut yang ditimbang iya dicukur rambutnya pitung dina dijenengi dikekane ku sae lho sae batasan kekah orang ana batase. Tapi nek takon afdole kekah maksimal sedurung akil balik. Maksimal sedurung akil balik. Ini afdole. Tapi ibune ngendika Mas Ulin, tapi nyong rezekine ana rezeki bar bocah wis SMA, wis kuliah, bahkan wis mbojo. Tapi kula kepengin ngekah bocah apa kena? Ya boleh-boleh saja. Itu wong tua maring anak. Boleh-boleh saja, oli mas, oli. Cuma nek sarane kula, ibu nek ngeka bocah-bocah wis gede, ya oli, oli. Cuma aja nganggo acara potong rambut. Rosa nganggo acara potong rambut. Lah iya bocah diputer-puteran apa? Ya Nabi salam alaika. Kros, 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 kros. Ibu ini penasaran janin disi bayi ini. Ditiliki jar-jaran bayi pitung ini. Jebuli bayi pitung puluh tahun. Nah, iya bayi ini spoil. Masya Allah. Nggih. Orang anak batasan kekah tidak ada. Cuma nek afdole minimal pitung dinane. Maksimal sedurung akil bah. Balik ini afdolnya. Utama nih. Tapi nek jenengan takon batasane tidak ada batasan usia bocah kapan dike keka kapan pun boleh ibu ana rezeki ini kapan ngeka bocah kapan-kapan saja boleh tapi nek ibu ini takon afdole kapan minimal pitung dinane maksimale nopo sedurung bocah akil balik sedurung bocah balik ana sing takon balike wong wadon sih kepriye Mas Ulin balike wong lanang sih kepriye Mas Ulin balike wong wadon gembar rungok nembek balike wong wadon karo balike wong lanang nek wong lanang balike wong lanang ruh wong wadon wis cagut-cagut iki berarti balik nek wong wadon balike wong wadon weruh wong lanang wis embut-embut. Iya. Ki bahasa-bahasa desa PWS lah, bahasa desa nggih. Balike wong lanang, kowe nek wong lanang ngru wong wadon wis cagut-cagut berarti wis cagut-cagut berarti balik. Balike wong wadon ngru wong lanang wis embut-embut berarti balik. Ibune aja takon sing embut-embut apane ya. Mulane kanggo bahasa kiasan. Ya, wong akeh bocah nggih. Nggih, niki wis wadon wis menstruasi, sing lanang wis mimpi basa. Ngenteni kok. Ya, nah, balik. Nomor loro, ayyuzawijahu idza adrak, nikahna bocah. Dadi wong tua disawang bocah wis di seneng dijak dolan nang pacare misale. Sing lanang ngomong karo sing wadon, "Dede, apa Mas?" Manten lenjo. "Apa Mas? Dolan yuk. Mari ngendi? Kono alun-alun Sumpiu. Taman Kota. Ora maring Pasar Tambak, mulai sate bebek. Dolan yuk. Ayo Mas." Bocahe kan ngetapel kaya tas ransel lho. Ngendi sep. Motoran. Lah, ngono asih mandananya nyar aja diluruhi cekelan di cekelan cekelan sing watun cekelan ya manut bae cekelan layu rong bulu cekelan bundak layu patang bulu mudun cekelan dada melayu sewidak mudun maning cekelan weteng melayu bulung bulu mandan ngisor titik melayu satus langsung cekelan konci kontak motor yang sempatan jeglek
maka anak wis posisi kaya dai, maka wong tua wajib jagong na bocah. Mergane nih karena wong wadon nganti soleh, wong lanang soleh wajib, bocah soleh wajib, lanang laki-laki soleh wajib. Wong wadon aja nganti dadi bocah soleh bahaya. Wong wadon kok nganti soleh bahaya. Soleh wong wadon soleh mendosol nembe waleh bahaya. Mergane nek wong tua orang lurui anak apa-apa nih bocah, wong tua melu kenang dosane. Wong tua orang apa-apa, tapi wong tua melu kenang dosane. Apa dosane wong tua? Membiarkan anaknya dalam jurang kemaksiatan. Tidak ada didikan dari orang tua, ini dosa orang tua. Maka ayu zawijahu ida adrak, nikahna bocah nek bocah nemu jodoh. Loh, sing nomor telu, ayu'allimahu alkitab, alkitab ae alquran. Kenang apa Mbah Kiai Nuruddin niki ndamel salafiyah lan sedaya para dewan-dewan asatid? Kenang apa? Mergane Mbah Kiai Nuruddin sadar betul akan Quran. Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Muka bumi dipimpin karo khalifah, wujude anak turune Adam. Mergane pemimpin ya kudu nganggo ngilmu. Man aradat dunya fa'alaihi bil ilmi. Sapa wong sing kepengin mulya nang dunya kudu nganggo ngilmu. Man aradal akhirah fa'alaihi bil ilmi. Mulya akhirat ya kudu karo ngilmu. Faman aradahuma fa'alaihi bil ilmi. Pengin mulya loro-lorone kudu nganggo ngilmu. Contoh bu, simbel mawon, simbel baik. Pada tangan, tapi bedanya tangan anang ilmunya apa ora, hasilnya beda. Contoh. Tangane ulin karo tangane dokter, tangane pada tangan. Trejine ana lima, ya anak iya, pada wujudnya ya kayak tengah tangan. Jari-jari ini pada bedane apa? Bedane mung siji tok ana ilmu apa ora, hasilnya beda. Dokter omongane digugu, tangane dadi rezeki. Dokter contoh ibune maring doktere, assalamualaikum Pak Dokter. Waalaikumsalam. Kenging nopo Bu? Ditakoni, anu mandan greges Pak Dokter? Ya wis melumah, ibune ngadang-ngadang iki. Ngadang-ngadang. Wis melumah Bu, kono oreng tempat tidur kono kuwi ranjang. Nggih, Pak Dokter siap. Diperintah kon melumah manut wong anu dokter sing perintah wong anang ilmu ne bab kesehatan. Melumah ibune. Langsung nang doktere dicandak set, dadane dinyuk-nyuk karo kaya apa jenenge? Stetoskop. Iya, kaya headset kau. Jebule diperiksa, jebule nang jero dada lagi dangdutan. Tok tung. Berarti mantan ora sehat gitu. Kurang hiburan berarti ibune. Terus gari dokter, mangga Bu. Dia corong ya apa dioncori karo senter sing gua ngarah jangkrik kau. Oke mantan mriyang Bu, mriyang nggih. Kula mriyang nggih Pak Dokter. Iya. Mriyang apa sih Bu? Mriyang ora duit, Bu. Wes melumah, wes gari kemurep, manut dokter yang merendak kemurep, manut wong ana ilmu ne langsung Pak Dokter nyandak jarum suntik nyul. Lah Pak Dokter tangane langsung anu bokong. Dokter mek-mek bokong dibayar. Wong dokter ana ilmune, jal nek ulin mek-mek bokong. Dikebuke wong se-RT. Iya kan? Karena apa? Dokter anang ilmune, tukang kayu tangannya anang ilmune, ya dadi perabotan lantaran rezeki. Tukang son nyul modal nyul ya puter. Mergane tangannya anang ilmune, ya dadi lantaran rezeki. Mulane apa emang anang ilmune perkara dunia, kita bisa nggulung jagat, bisa barokai duwe ilmu. Pengin mulia dunia dokter tuwe rezeki karena ilmu dokter. Peternak bisa gawe acara apa napa, ayam gede ana apa kaya napa, perusahaan besar kemudian peternakan besar, petani
anak apa? Mergane apa? Petani hebat ya, anak ilmune. Peternak hebat ya, anak ilmune. Kabeh-kabeh ilmune mulian dunya. Mungkin wong tua ora marisi sawah, ora marisi lemah. Nek wong tua ora marisi sawah, ora marisi lemah, ora apa-apa. Wong nyatane Nabi Adam maring anak-anak ya ora marisi apa-apa, tapi wajib marisi perkara ngilmu. Wong nyatane ngilmu kenang gong gulung dunya, ngilmu kenang gong gelar jagat, ngilmu kenang gong golet sawah, ngilmu kenang gong golet lemah, ngilmu kenang gong gawe umah barokai anane ngilmu. Coba niki ngilmu dunya kudu karo ngilmu. Contohnya simpel mau ngilmu akhirat, pengen mulia nang akhirat ya karo ngilmu ngibate kepriwe. Mana wong bocah sembahyang mumpung ibadah takoni. Wis sembahyang Mas, wis subuh, wis. Temenan, nggih. Pirang rokangat 5. Takoni karo ora manut, ini sembahyang 5 rokangat subuh karo nggo ngesok. Nggo jremen singkat. Ngibadah tanpa ilmu, hati-hati a'maluhu mardudatun la tuqbal. Ibadah tanpa ilmu, ibadahnya tertolak, ibadahnya sia-sia. Maka siapa wonge man aradad dunya fa'alaihi bil ilmi, man aradal akhirah fa'alaihi bil ilmi, faman aradahuma. Pengen mulia loro-loro ni bahagia, loro-loro dunia akhirat, ya jelas kudu nganggo ilmu. Allahumma ilmu. Ilmu ana loro Mas. Satu ilmu dirosah, loro ilmu wirosah. Ilmu dirosah niki teng salafiyah. Bisa ni bocah ilmu mergane golet. Tolabul ilmi ibu bisa ni punya ilmu lenggah, lemprak lenggah dalam rangka kulun jenengan tolabul ilmi. Niki ilmu dirosah. Duwe ilmu mergane golet, duwe ilmu mergane rekasa, duwe ilmu mergane pada gelem bucal tembong anu wektu padang golet ilmu. Siji ilmu dirosah. Ngedep kiai, nulis, mendengarkan, dipahami, diamalkan. Namanya ilmu dirosah. Nomor dua namanya ilmu wirosah. Ilmu warisan. Ini urusannya Allah, bukan urusannya manusia. Menungsa mung terima sadremang ngelakoni saking Allah diparingin. Namanya ilmu wirosah. Ilmu warisan. Mulanya ada kalimat al-ulama warosatul ambiya. Ulama adalah pewaris nabi. Apa sing diwarisi karo kanjeng nabi? Ora liya akhlak lawan ngilmu ini pun kanjeng nabi. Oke, diberi ilmu. Ya Adam oleh Allah diwarisi ilmu. Adam maring anak-anake ketika Nabi Adam nang surga karo Siti Hawa, ya Adam muskun anta wa zaujukal jannah. He Adam, tinggallah kamu neng suarga kelawan bojomu neng suarga. Gara-gara nerak aturani Allah, mudun. Sing mudun ora loro tok, ora Adam Hawa. Sing mudun lebih dari dua, mulane teng Quran kalimatnya nopo mbak? Ihbitu, turunlah kalian. Sing mudun neng alam dunia ora mung loro tok, ora Adam Hawa tok. Tapi karo setan, iblis. Hati-hati lho pak. Iblis kue nama aslinya Azazil. Azza yang dimuliakan il Gusti Allah. Iblis kue nama aslinya apik namanya Azazil. Kemudian diberi nama iblis gara-gara apa? Iblis artinya pembangkang. Karena diperintah karo Allah kon hormat maring Nabi Adam ora gelem. Sing penting utu Adame, tapi sing penting adalah perintah Gusti Allah. Kon nyembah Adam-Adam lah, wong untuk perintah Allah yang gue ngapa, tapi karena perintah Allah, iblis, tunduklah kamu kepada Adam, karena Adam adalah pemimpin yang alam dunia. Jadi iblis ora mau, wong nyong api, Adam lemah, masa ana siji, umure nyong lebih akeh ketimbang menungsa, ketimbang Adam. Loro, nyong lebih mulia gara-gara apa, nyong kang gede, Adam kang lemah, ditek-itek, kan lemah, ora baik Allah, mah. Sing penting utuh Adamnya, tapi perintah Allah kepada iblis nyatane di napa nerak wewelere aturan ne Gusti Allah mudun telune mudun mulane kalimate ihbitu saking tobroni riwayat saking Abdullah ibnu Umar Nabi Adam mudune nang tanah India teng kitab namine pun Hindi tanah India. Hawa mudune nang Jeddah mulane Jeddah maknane eyang putri Jeddah. Iblis mudune nang Watu Agung. Ngulon, urung rampung. Watu Agung ngulon. Maring maos balik maning.
Kang Watu Agung ulon maring Jakarta, esing ulon nyabrang segara, esing ulon maring Aceh, esing ulon pol nyabrang segara atuh karena di sebuah tempat namanya Maisan. Maisan berdekatan dengan Basroh Persia, dengan negara Irak-Iran. Perak karo Irak-Iran. Ini kodara mereka tempat mudune Iblis. Sekali lagi, Iblis nama aslinya adalah Azazil. Azza yang dimuliakan Il Gusti. Makhluk sing mulia. Yang namanya Azazil. Rendah derajatnya. Gara-gara orang manut perintai Gusti Allah. Telu-telu yang lakoni salah. Telu-telu juga ditekdir salah. Dan diparingi kon tobat. Sing tobat nyata nih mung lorotok Adam karo Hawa. Iblis malah saya gede ndase. Bukane tobat malah semakin sumbar. Allah gara-gara Adam nyong durakang suarga. Iya nyong ngarep sumbar ya Allah. Nyong ngarep menggoda anak turuni Adam ngantek dinagi ya. Kiamat main membuktikan kekuatan eksistensinya iblis bukan jaluk ngapura malah semakin gedenda saya semakin sombong. Adam Hawa gelem jaluk ngapura, Adam jaluk ngapura, Hawa jaluk ngapura. Allah mempersatukan mereka berdua di sebuah bukit yang namanya Jabal Rahmah. Bapak Ibu haji mboten sah apabila jenengan ora tilik Jabal Rahmah mboten wukuf neng Arafah, tilik Jabal Rahmah. Di sini kita bisa tahu yang namanya Allah suka membuat lambang, seneng gawe simbol, seneng gawe tempat-tempat bersejarah. Nopo telapak kaki Nabi Ibrahim. Khalilullah Nabi Ibrahim alaihi salam. Telapak kaki ini orang bisa hilang nang alam dunia. Allah mengabadikan kawekna yang namanya Maqam Ibrahim. Tempat bermain anak yang soleh yang namanya Nabi Ismail alaihi salam. Allah mengabadikannya kawekna yang namanya Hijir Ismail. Bertamunya Siti Hawa dan Nabi Adam di sebuah bukit namanya Gunung Kasih Sayang Jabal Rahmah. Allah menyatukan mereka, Allah mengabadikannya kawekna tempat namanya Jabal Rahmah, Ana Sofa Marwah dan sebagainya. Allah seneng gawe simbol ben ngapa ben menungsa selanjutnya pada ora ketinggalan orang ngilangi perkara sejarah. Mulane Sunan Kalijaga gawe Masjid Agung Demak ana apa? Tahunnya pira? Tahunnya 1401. Mulanya nang pengimaman, nang mihrab, Masjid Agung Demak, kue anak gambar bulus. Anak gambar bulus. Bulus maknanya 1401. 1401. Kok bisa ngerti kue tahunnya 1401? Ya mergane bulus simbolnya itu. Bulus, ndase siji. Sikile papat. Awake bunder, buntute siji. Siji papat kosong siji, siji bulus ndase siji. Sikile papat, papat. Awake bunder kan, tempurungnya kan blondro, kosong. Terus buntute siji, siji. 1401. Buntutan gitu nih, kosong siji, buntutan. Masya Allah. Niki. Niki termasuk wonten ing salafiyah sedang mencetak monggo Bapak Binara monggo sedang mencetak generasi yang saleh dan salihah. Muga-muga niki dek lare-lare wonten ing TPQ salafiyah menika saestu keluargane barokah, anak-anak saleh-salihah, ngalim-ngalimah, ahli ibadah, ahli jannah. Allahumma sing penting ibu bapak pada jangan nganti ora ndonga kudu ndonga. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi habli min salihin, Rabbi habli min salihin, Rabbi habli min salihin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-qalbu mutayyam bi taha nabi wa salla wa sallam ala taha nabi.
Nabi lal mujarab, Nabi lal musyarab, ayal arabi, ayal arabi. Adem teman desane, adem teman umae, nek bocah padha ngerti Quran bar magribe padha nyekel Quran, padha ndonga, padha maca Quran. Bismillahirrahmanirrahim wa man yala budul ladzi fadharani wa ilayhi dar أَأَتَّخِذُ مِن دُونِهِ آلِهَةً أَيُّ رِضْوَانٍ بِذُرِّ اللَّذُونِ عَنِّي شَفَاعَتُهُمْ شَيْئًا وَلَا إِنِّي إِذَا لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ إِنِّي آمَنْتُ بِرَبِّكُمْ فَاسْتَ اللَّهُمَّ قُرْآن تِوَاجَا أُمَّهِ أَدَمْ Quran diwaca nang omah, omahe adem, senajan nun sewu paribasan wujude gubuk reot, tapi wong sering diwaca nang Quran rahmate Allah mudhun malaikate betah. Tapi paribasan umum makrung-makrung kaya ngapa wong adokang Quran angker setan tok. Iya. Mulane kadang kala ana omah gedhe nggo kendhat mergane apa? Adoh kang Quran, adoh kang waosan Quran angker. Tempat jin, tempat setan, umay adus sekang wacanan Gusti Allah wujud tekor, Quran ayat Gusti Allah wujud tekor, Quran, masya Allah niki. Mubaribasan gubuk reot kaya ngapa, tapi wong sering diwacana Quran, tingguni ya adem, rezekine kepenak mergane rahmati Allah mudun. Termasuk ibune hamil patang wulan, pitung wulan, diwacana Quran wetenge. Kenapa? Endi bae lan sapa bae pada gelem maca Quran rahmate Allah mudun. Rahmate Allah mudun. Ana cerita. Niki diceritakaken kali Syekh Jabir Jabron. Beliau cerita, ana wong loro tukaran. Nang dunya nggih tukaran. Tukaran ora rambung-rambung. Ngantek mati sing siji mati kan, yang satu meninggal dunia, sing siji urung marem oleh nukari, mangkat maring kuburan. Ngapa nang kuburan? Dhuwure kuburan kuwi mau maca Quran sing nyeritakna tentang siksa neraka. Sumbal jahima sallu. Mlebu maring neraka geni mula-mula, ana kelabang geni, ana rantai geni, dicambuk karo pecut gawene kang geni. Pokoke ceritane tentang neraka bahaya, medeni. Karepe mayite men kapok. Kapok. Dadi cerita Quran, Quran sing nyeritakna tentang neraka karepe sing urip maca Quran maring mayit njero kubur mau karepe men wong matine kapok awus ke wacana Quran sing tentang neraka mong serati remuk nang njero kuburan mang sorong wong cerita neraka karepe sing urip kaya gue ternyata ora kesel maca Quran balik rumah turu barang turu ngimpi ketemu karo mayite apa ngimpine ngimpi ketemu karo mayite bukane mayite gue sing mau sing mati gue menangis-nangis ora malah seneng karo ngucap matur nuwun. Mun ini kaya kiye. Matur nuwun Kang, matur nuwun nyong oranya nebabar blas sampean apike kaya kuwe. Ujak nyong ro sampean nang dunya tukaran sembarang nyong mati sampean gelem tili kuburan nyong karo maca Quran. Senajan jenengan maca Quran sing cerita tentang neraka, tapi barokae kuburan diwacana Quran rahmate Allah mudun. Rahmate Allah ora mandang sapa-sapa. Mbuh kuwe wong urip utawane wong mati. Wong mati ora mati, sing mati jasad tok, sing mati awak tok, gletak dadi patang dipendem go pangan rayap pepan apa, pangan belatungan apa, pangan cacing tanah dan sebagainya. Ruh nyawa tetep urip wong jenenge ruh kan artine urip. Ruh itu maknanya hidup, sing mati ya kur jasad. Awake rusak gletak nang mati, buang kuburan, pendem. Niki awake yo ruh hidup mendapatkan rahmati Allah. Sing mau nengkang nyong arep disiksa kubur ora sida gara-gara ana rahmati Gusti Allah. Barokah diwacana Quran jajal bu. Loh, niki barokah diwacana Quran rahmati Allah mudun. Melane ibu hamil 4 bulan bocahe bayi wetengen diwacana Quran. Sodakoan, pitung bulan sodakoan alhamdulillah. Pitung dina kelahiran diberi nama pitung dina kelahiran diberi nama syukur-syukur ya nanggap wayang.
Iya. Ora kudu nyong, sing penting ya kaya bocah karang rena ditanggap. Iya. Nggih, niku wonten acara napa, Bu? Niki badhe potong tumbang. Oke. Ulang tahun nyong apa ya nyong sih suwe sa April. Lare-lare nggih, masyaallah. Selamat saya aturkan untuk adik-adik saya TPQ Salafiyah. Muga-muga dados solare ingkang beto manfaat barokah. Karena syubbanul yaum rijalul ghad. Pemuda hari ini, anak-anak hari ini adalah pemimpin di masa yang akan datang. Kenceng kendro maju munduring negara tergantung anak-anak kita. Nek apik bocah ahli ibadah, ahli ilmu, ahli Quran, dadi pemimpin besok ahli ilmu, ahli Quran. Lare-lare dari watu agung barokah ngaji teng salafi, salafiyah. Allahumma katuran monggo ingkang badhe ngontenaken acara potong tumpeng nggih. Niki acarane pripun niki? Kula sing mangan apa pripun niki? Milad ke-20. Oh, ulang tahun yang ke-20. Enji kula sing motong dibarengaken kali Ustaz Pak Kepala paring asma oh nggih Bapak Ustaz Islam Kalimbah Nuruddin. Amin. Amin. Nggih. Sallallahu ala Muhammad. Mau sarang-sarang. Sallallahu. Selamat milad yang ke-20 untuk TPQ Salafiyah. Semoga semakin membawa barokah dan mencetak generasi yang akhlakul karimah, anak-anak yang soleh-soleh, alim-alimah. Amin. Wasallam sallallahu ala Allah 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 sallallahu sallallahu ala
Muhammad sallallahu alaihi. Moga kita kirim hadiah Fatihah materiin satu TPK Salafiyah, semoga jadi sebuah tempat pendidikan Quran, taman pendidikan anak usia dini, pendidikan Quran juga, tartil lul Quran, TPK Salafiyah, Pak Ud lansanesipun niki Masya Allah, semoga tambah berkembang, tambah jaya, tambah barokah. Anak-anak tercetak, anak-anak yang ahli ibadah, ahli sedekah, ahli ilmu. Dan Dewan Asatidz-Asatidzah diberikan kekuatan, kesabaran, kemudahan. Allahumma Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinash shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وشفينا وظهرنا ومولانا محمد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكنن من الخاسرين ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعل للمتقين اماما ربنا هب لنا من الصالحين ربنا هب لنا من الصالحين من اهل العلم من اهل الخير اللهم انت السلام ومنك السلام واليك يعود السلام فحينا ربنا بسلام ودخلنا الجنه دار السلام تبارك ربنا ودعنا يدي الجلال والاكرام اللهم انا اسالك سلامه في ديننا وعافيه في جسدنا وبركه في رزقنا وزياده في علمنا وَضَوْبَةً قَبْلَ الْمَطِينَ وَرَحْمَةً عِنْدَ الْمَطِينَ وَغْفُرَةً بَعْدَ الْمَطِينَ وَمَغْفِرَةً بَعْدَ الْمَطِينَ وَمَغْفِرَةً بَعْدَ الْمَطِينَ اللهم هبن علينا في سقرات الماضينة نجاة من النار ولمعنى الحساب اللهم كترى كتري سكي سابي سكي باري اللهم كترى كتري سكي بيبك سكي مري اللهم أبت أبت بيسان ياندان بيسان لبت Allahumma ubatubat mugo-mugo tansah pinaringan selamat. Selamat dunia nih, selamat akhirat nih. Mulia dunia, mulia akhirat. Sakular kebesar watu agung. Kular kebesar TPK Salafiyah. Watu agung kecamatan Tambak. Berkah ya Allah. Selamat ya Allah. Berkah dunia, berkah akhirat. Selamat dunia, selamat akhirat. Rabbana atina fid dunia hasanah. Wa fil akhirati hasanah. Wa qina azabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين مولاي صل وسلم على حبيبك خير الغالين هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأغوال مقدائم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحم يا أرحم الراحم فارج على الحمد لله رب العالمين Moga-moga mohon manfaat barokah TPK Salafiyah saya ucapkan selamat. Semoga selalu mencetak generasi yang soleh-soleh, ahli ibadah, ahli ilmu. Allahumma. Terima kasih keluarga besar masyarakat Watu Agung, Bapak Kepala Desa, ingkang kula hormati, Bapak Babinkam Timmas yang barang hadir, terima kasih. Lan sedaya para aparatur pemerintah desa, kecamatan, kabupaten yang saya hormati sedaya, muga-muga mutu manfaat barokah. Selamat dunia akhirat. Allahumma wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.